Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat nggih? Alhamdulillah diparingi sehat. Niki kajate sedekah bumi, mugi-mugi dusune mantun dibancai, masyarakate sageta lancar rezekine. Allahumma amin. Sapira, Cak? Lambi biru pojoke suwek, manuk puter sobo tegalan. Bojoku yo gak ayu yo gak elek, lumayan pinter dolek utangan. Iku pinter bantu wong lanang. Sampai Cak Heru mangan tahu entek telu rondo kari waru dadak lemu-lemu atine ayem. Ayo Cak. Nek sangang wulan dolor 10 dina abote kandungan sing disangga direwangi tarak ngombe uga kurang mangan, ojo sampai cabang bayi lahir sing kene Allah wis cabang bayi lahir dolor ngancek umur 3 wulan, ojo lali puskesmas ana kampung wis nyadakno ambah. Apa maneh dolor nek wis umur 5 taun bapak lan ibune kudu daftarno nang seko. Teko taman kanak-kanak nganti tingkat perguruan iku ngono perlune lak nuntut pola aja. Tapi ne ono sekolahan ojo sampai ugal-ugalan supaya gak dadi arek sing buta banget. Tapi aku nek delok arek pergaulane bebas, nek bergaul bebas tanpa
senengane lak klencer-klenceran wong sing tuju nang pantai kenjeran ana pantai kenjeran dulur dheweke roman-romanan wong sing diomongno cinta-cintaan mulih teko kenjeran ana dalan pisah-pisahan bareng tako omah arek wedok api tambah suwe dulur arek wedok tambah kepikiran nek ditakoni wong tuane jare mikirno pelajaran bareng konangan dheweke main WA-an asing isine njaluk jawaban dulur nang arek lanang bergaul oleh 7 wulan kok wis bobot 3 wulan arek wedok dulur rumangsa kewirangan sebab jawab arek lanang dik iku ngono kanggo percobaan Wun sewu dulur kula ngedom mboten ngritik nggih mboten nyemoni saestu di zaman-zaman kemajuan di era globalisasi jare arek nom-nom saiki istilah zaman komputer kritik seman-semon mboten usum saestu lho napa kula kok saged ngedong saire terus ngaten kula cuma ngedongaken tangga kula dhewe Surabaya mriku nek mriki mboten enten arek sing sekolah bergaul oleh 7 pun bobot 3 wulan nek tiyang Kaliwaru mboten enten saestu lho dikandhani kok Surabaya sing kathah nek mriki mboten enten saestu mboten enten patene omong iku senan kok tambah blabak aja lakokno telu cak Jula-juli dangdut cak Jula-juli dangdut apa jaranan lah ngene santai ae cak lah tenang gak wo buyare lho meneh jam 7 esuk dikandani kok nuruti kon gak nyambut gawe nang iki lha Cipta nunggu isian padahal isuk meneh berangkat kapunten apa acarane padet iki wae ayo cak Swear
suwe gak ono batin aku gawe blumbang tak isi lele oleh telung bulan lele wis gede-gede aku jagur tak entas dhewe bojoku ndelok seneng atine melok jagur lak entas lele barang dibreges ngeneki leleku dhewe aku jerit saking lorone jare bojoku kenek kupone bareng tak delok kok metu getihe pale sak wulan gak kenek tak gawe namung semanten kitungan kula mbok menawi lepas borong ke